di koleng kok ngarep ya ngono kuwi ya aja sok gampang King duna tungkap nyambut gawe enggak gundil-gundilan ya Puspitolar sing mijil saka dan plumpun suruh iki wis lakon sowan ana ing dusun Mangonsari dusun Tegalsari desa Mangonsari kecamatan Sidomukti Kota Madya Salatiga ana ya Mas iki para warga agung ing Mangonsari ngenekke apa Mak iki ngene ya Nduk ngenekke tasakuran bersih desa utawa saparan ngono ya Mang najan kok iki Kota Madya melune ning isih ngenekke tradisi saparan siji ngawen kene kaping pindho ning Warak lor kulon kono ngono ya Mang matur sing manuwun Nduk dene aku karo kowe sak rombongan Puspitolar lakon Sumanono ing Laladan Tegalsari Mangonsari kene ngono ya Mang dalam rangka tasakuran bersih desa lan saparan wah kemajuan yang para warga agung ning Tegalsari luar biasa ya Mak wah ngenekke UMKM barang dasar rawit mawawan sing dibuka karo Bapak Camat utawa Ibu Camat ing Kecamatan kene ya Mak Kecamatan endi kene Sidomukti matur sing panuwun sedaya bapak ingkang kepareng rawuh pumening dalu punika lan utamipun para bapak panitia bersih desa utawa saparan sing wis kepareng rawuh ana
gubuke kok dhewe kono. Oh ngono ya, Mak. Aku karo kowe kakon sopan sing kepareng rawuh ana sapa wae, Mak. Kene ya nduk sing kepareng rawuh ana gubuke dhewe kono kuwi siji Bapak Ketua Panitia Bapak Suyono lawan Bapak Suwardi bukan masih Bapak Suyono. Kaping pindhune Bapak Margono, Bapak Darmanto, Bapak Jamuri, Bapak Pardi lan Bapak RT kae. Ngono ya, Mas. Sadurunge ngebel sik nduk Mas tanggal iki pun main apa dereng? Dinten apa, Pak? Sabtu malam Minggu. Alhamdulillah dereng Pak menawi malam saktipun kula sampun pentas. Bon. Ngabari tanggal isih kosong. Let 3 dina terus rawuh ana gubuke dhewe kono. Ngono ya, Mas. Matur saking panuwun ya, Mas wis percaya karo aku sak rombongan. Orang tahun ya sowan rene iki ora sida apa. Ya pimpinan sing rawuh ana sing dipandhegani Pepudin Sepuh Ketua Panitia Bapak Prastyo biyen. Oh ngono. Nek ora apa-apa kok nduk santai bae wong yo rezekine. Ayo sembah sugeng katur lawan Bapak Prastyo ya, Mak. Iki ngene nduk ana kabar. Ini didadekake 2 RW. Memetri adat saparan mangun berguting pepadan murih raharjane gesang. Mugi tansah winengku sing Gusti. Terjemahan bebas nduk ya kuwi dengan pelestarian adat saparan diharapkan menjadi motivasi masyarakat untuk giat bekerja dan beribadah dalam rangka untuk memperoleh penghidupan yang berkecukupan dan berusaha menjadi umat terbaik. Oh ya, Man. Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberi pengayoman dan kemudahan bagi seluruh masyarakat Tegalsari khususnya dan masyarakat Salatiga pada umumnya. Oh, ngono. Lah kok kene iki jare ora kabar isu-isu arep pemecahan iku ora isu kok, Nduk. Pancen kenyataan insyaallah ki programe ngono. Ada wacana pemekaran RW 08 Tegalsari menjadi 2 RW. Tujuannya apa, Mak? Tujuannya ya siji untuk mempercepat pemerataan pembangunan sing angka memberi lebih baik kesempatan kepada masyarakat untuk ikut berpartisipasi dalam membangun Tegalsari. Oh ya, Mak. Sing kaping 3 meningkatkan kualitas pelayanan kepada masyarakat. Masyarakat tidak usah khawatir pemecahan RW tidak akan berpengaruh terhadap persatuan dan kesatuan Tegalsari. Tegalsari tetap Tegalsari, insya Allah langgeng dan zaman sepanjang zaman. Aplaus yang meriah bukan warga Tegalsari. Jadi ngene nduk pemecahan utawa didadekake 2 RW ku ora kok mecah ki ora. Nyepetke pelayanan masyarakat Tegalsari khususnya umumnya Mangunsari dan Sido Mukti pada umumnya. Wah ngono ya, Mak. Niku ora mecah belah ki ora kok wis akeh. Aja meneh kok tingkate RT RW. Sing tingkate nasional pemecahan provinsi wis biasa kok, Nduk. Awit apa penduduke wis akeh, den gampang nglayani mula dipecah. Sing biyen 1 RW RW 08 insyaallah arep didadekake 2 RW. Wah ngono ya, Mak. Awit apa kelurahan Mangunsari iki penduduke padat banget, Nduk. Nganti tekan kauman kalau isih Mangunsari. Wow, ngono ya, Mak. Mula wektu diniki para masyarakat Tegalsari Mangunsari ora usah kuwatir yang arep didadekake 2 RW ora masalah. Sing penting padha guyub rukun mempercepat pelayanan untuk masyarakat Tegalsari dan Mangunsari. Wow, ngono ya, Mak. Iki sing kepareng rawuh sapa wae, Nduk. Manut kabar sing tak tampa ya kuwi siji disebutpar Bapak Yayat Nur Hayat mau terus dikop di Pesrindak Dinas Pangan dan Perikanan. Mau go Bapak PJ Wali Kota Salatiga wis kepareng rawuh. Lah ya mau jelaret nimbal ya, Mang. Ning ora dadi beliau apa Nduk, sing penting panuwun lan pandongaku. Muga-muga sak pungurku klimbuk lan nyangik saka ing Tegalsari kene para masyarakat ing Tegalsari tansah pinaringan guyub rukun anggone padha olah tetanen kuwe matikel-tikel payu
payu dul-dulane bisa kanggo nyukui marang kula wargane. Allahumma tak dongak-dongake sing padha sekolah ya tutup sekolahe, sing lulus SMA bisa teruske jenjang yang lebih tinggi ya iku nang fakultas. Lah iya sing pegawai do mundak blancane. Ya sinaketno kamulyan kawidadan saha manggi rezeki ingkang agung. Allahumma ayo didongake kari ngamini ya Mak. Dungi sing kepareng rawuh mirsani akeh banget kok Nduk. Ya. Atur panglipur marang para warga agung ing Mangunsari kene dalam rangka bersih desa utawa saparan. Lah iya. Kegiatane maneka warna wah luar biasa lho. Pantes diatungi jempol tenan ngene iki. Kebudayaane keseniane ya maju biyen ngendikane Bapak Suyono, Bapak Wardi iki uga ana toprak, wayang wong. Ya saiki sing isih wah. Saiki sing isih iki ya kuwi drablek, reyong, terus hadroh utawa rebana. Oh, lan iki manut pendikane Mas Jamuri. Pendataan arep dieneke program apa Mas Sumur apa kan? Lah iya kuwi sing dipandhikani mulai tahun iki insyaallah saparan ora mung rong taun pisan ning setahun pisan ya Mak. Oh ngono. Pancen ngono kok Nduk. Ya Bapak Prastoyo wis ngendika paring dawuh insyaallah menjadi tahun ngajeng saparan danane langkung besar nggih saged dipun merihaken mulai nggih Pak siap aduh. Sapa Bapak Pras? Lah iya. Najan to aku ora tau ketemu kuwi silaturahim lewat HP iki sering kok dengar Bapak Pras kuwi. Iki bengi pos 17 Seman Jangkep Nduk. Tak gawake Waranggana cacah jiro lupatmo. Wah. Iki aku nggawa besine tak nggo busana biru ki ora kok enek hubungane karo partai politik ndak iki mung yo mung gantian bae. Sebab ngene lho iki taune tahun politik November tanggal 17 kuwi enek pilkada. Ya kuwi pilihan wali kota, pilihan bupati, pilihan gubernur. Oh ngono ya. Kompanyuwun pundhuk, beda pilihan aja padha pasulayan, beda partai aja padha ngece. Beda penemu aja padha nesu, sing penting padha guyub rukun. Lah iya. Perkara beda pilihan ora masalah sing bar ya bar sing kok rukun meneh. Dijaga silaturahim para marga agung ing Mangunsari kene. Iki arep ngaturke apa? Mak ngene ya Nduk, iki ngiras-ngiros gandeng iki para warga Mangunsari ngeneke tasakuran bersih desa utawa saparan. Mula wis aturke lancaran bersih desa dhisik. Oh ngono ya Mak. Katur sedaya para pamirsa kepareng rawuh wonten ing dalu punika. Diaturke lancaran bersih desa. Yo, lancaran bersih desa to. Langsung apa ndak? Lancaran bersih desa. Kok gampang. Tak tundang kowe.
dijogo persatuan dan kesatuan kerukunan untuk warga Tegal Sari gini. Bo ngono yo Mak. Nduk, apa Mak? Jalan ngene nduk. Saiki iki tenan kok akeh pemimpin-pemimpin sing padha pinter. Bo ngono. Ning yo kuwi nduk. Ora kabeh wong pinter kuwi bener, ora kabeh wong pinter kuwi wong bener kuwi pinter. Bo ngono yo Mak. Akeh wong pinter ning ora bener lan akeh wong bener sanajan ora pinter ngono. Nanging timbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong bener sanajan ora pinter ngono ya Mak. Ana sing luwih prayoga ya iku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Minterno wong bener kuwi mbutuhake Telono. Jebaring jojo lan sabaring kahanan sabaring penggalih nduk. Ngono. Mula kang sapa iku benerke wong pinter kuwi butuhake peninging jojo lan jembaring ati. Ngono. Kene iki kemajuan agamane maneka warna ning tetep rukun. Lah ya Islame ya maju, masjide kono ya hebat. Ning ya kuwi lho aku ning kene iki bingung. Kok bingung tenan iki ora iso bingung iki saka ati saka pikiran. Nek manut rasaku kula iki kono. Aku nalika cek lokasi rene karo penjerane Bapak Suyono iki bola-bali tadi ngilen mriko Pak, mboten ngilen Pak mriko ngidul. Lah iya. Kuwi manut feelingku lho. Aku ada nek feeling bingung iki iso arep ditanggap meneh. Ngono ya Mak. Muga-muga bae. Witekno kok lho. Aku sowan rene iki kelingan aku biyen taune 2008 tanggal 16 Februari. Wah, dadik suwe men. Ayo seletan pirang tahun wipat 4 tahun jipuk 8 tahun bagus 16 tahun. Suwane meneh. Tak eling-eling kok lho kebecikan wajib dieling-eling. Banjong. Lho, atur panipur marang para warga agung ing Tegal Sari kene. Lah ya iki marang kono sing Semanjiro Lupatmo tak tepungne. Lah ya. Urut sing saka tengen dhewe. Lah iya. Blingak-blingak. Iya, Mbak. Jan. Yai putri kok le cong kendel. Wow. Wilujeng dalu, Mbak. Dipun astomikipun. Kula. Nggih. Oh nggih, Wilujeng dalu. Nggih, pripun kabare sehat? Pangestune sehat saged sowan mriki. Nggih, gulang tepung lah dimanuk kaliyan para warga ing Tegal Sari Mangunsari mriki. Paring asma sinten? Nggih, nderek tepung kula Lestari saking Pengging Boyolali. Saking Pengging Boyolali. Surungan enak Lestari. Status Statusnya Jamakan. napa niku tasih ibu rumah tangga. legan. Well, legan. Legan golek momongan. Lah iki cocok karo sing endang legan golek momongan. Menika pepunden kula ingkang saking Pengging Boyolali Mbak Sri Lestari. Nggih. Piyayi putri kok jan blingah-blingah. Piyayi putri kok mulune aku tur enek kumise. Kaya Iis Dahlia. Matur sembah nuwun dipun berkahi Mbak. Sami-sami nggih. Bergedek kiwanipun. Belum keruan. Ora sakti tepungke. Lah kok ora lah wong kuwi bojoku dhewe kok. Kuwi Mbak Ari Martikaningsih bojoku ya gur siji kuwi. Ya wit biyen awet 96 97 ya ora berubah, tur ya ora kepengin tambah. Iya. Mbak Ari Martikaningsih kiwane Regetek Diastomike. Paling asma sinten dulu? Nggih, dalem Esther Esther Mendem. Bidalem saking Ngargoloko Gladak Sari. Ngargoloko Gladak Sari Boyolali nggih. Nggih, nderek Boyolali. Nggih, matur
sembah nuwun. Paling sehat. Pangestunipun sehat tur nggih waras. Nah, sing angel kita mriku niku. Nggih. Lah piye to pengendang piye Mas kabare sehat? Alhamdulillah sehat waras. Yo kuwi sing waras kuwi sing rapati cetrok. Iya. Lah wong turu kita gugah. Mas dadi engko jam 8 kurang seprapat tangi. Gawe nek Sri, Sri sapa? Ojo gugah kemi. Nah, aku ngomong Sri Senjang ngono iki alah ora. Ih, matur sembah nuwun. Kiwane iki wis suwe hilang dari peredaran. Paling asma sinten, Nduk? Derek tepang nang kula kae siulan Kayak siulan di dalam saking baruan. Baruan. Tengaran nggih ndereke Kabupaten Semarang. Meski dia apik duweni keahlian. Lho kok malah luar Jawa. Kabisanmu ilang. Nggih, matur suwun ningun deteksi sarjana seni. Duweni keahlian, suarane apik, perbapane yo becik ya. Sing mau dhewe. Iki mikir lho. Paling asma sapa, Nduk? Jeneng Cendalur derek di tepangan nang kula Dewi. Retno Dewi Pidalan Bali Mas Nur. Lumbon Solo. Taksih sekolah, Nduk. Bayaran Bali ya. Lulus sekolah apa? Wonten STKI Solo. Dan sampai Solo saiki lanjut Lanjut wonten isi Surakarta. isi Surakarta. Ki arep mlebu iki ya. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sinau sing sregep ya. Nggih. Tiada orang sukses tanpa proses itu tiada. Atur pamipur, Nduk. Ya. Iki nyuwun berkah dhisik karo sing tengen dhewe. Bapak iki Mbak Sri Lestari. Sri Lestari Puji. Monggo Mbak, kula nyuwun berkahipun Nggih, dawuh menapa menika? pun ndereke mawon yang jumbuh laman swasana ingkang ngagem bawa. Nggih kenging. Sing penting nek dawa kuwi Wong derek jenengan kok. Oh, ngoten. mandune ra makan. Nggih. Niki enten sing kersake. Ligo napa ngadeg? Derek niki enten sing kersake lagune Nyidam Sari nggih wonten. Sesideman nggih wonten. Oh nggih. Kalau ngadeg nggih Mbak. Oke, kersane pamirsa menika sami pirsa. Ingkang wonten wingking pirsa. Patune Oh, iya, iya. Di spoti ngono ta Den. Nah, Sri Puji nek aku aja. Jane bojo karo enek kancane. ya. Iki Bapak Margono ki jare yo tau ngendikan anu Mas Yati engko dalam waktu dekat iki insyaallah nyar digoleki tentang kamu. Sing putri waduh. Nek sing putri niku Pak kula boten ndisiki panjenengan. Nek tanggal niku dinane rame. Nggih. Lah kula ki goleki dagelan sing agung pripun? Mboten mawon jarak golek putri lah arep ndawuhi Mbak Tati 2 tahun yang lalu udah kesini Mbak Tati Oh, ngaten. sama sinten iki putrane Pak Sun Gondrong Anting ya. Patus ingkang dereng nate. Nggih. Kok menawi piye mriki? Nggih kok menawi Bapak panitia Bapak Margono Bapak Pras Ngancani Bu. badhe ngaturaken sumantripun monggo para Bapak panitia pun merdika kemawon. Nyun Sri Dramawon. Sulindro. Sesi. Oh nggih sesidiman. Enggak. Nah, kaya kowe iki lho. Ning di dua pertukuran. Dadi ini lho. HP keprok. HP entek bojone dikeprok. Menika para bapak panitia ingkang dipun sepi Bapak Suyono taksih kepareng lenggah parengon sembah kula katur bangga. Niki tasih sambil gas doyo. Penontonnya Mbak Ibu dan Nggih, kata. luar biasa. Monggo.
Daya jane kanca iki jane ngenten sih Bu sing saged bawa to Mbak Linggo. Oh, kata. Kata. Oh, niku sing bunang niku Mas Sing bunang. Samto niku suarane hebat. Nah iki Mas niki ya ket mau nek karo Berong iki. Niku sing tengah niku. Nggih. Bendot niku. Ketoke gagalane dicedhaki mleret niku. Sawannya kuda selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasisna Angkrum marang bendera tiang sulit yo pijer mincanake alis terus tresno sesine Langsung gas. Judilke. Ya, kian gitu semangat kok. Enggak. luwe becik sampe rasa timbang Nah, kalau jamu niku leh ngombe wawan reaksine saiki. Kira-kira ngono ya Ibu. Nggih, arep ngopo? Kaya wani-wani yo kan. Ya iya. Urip ana
nggih sing ngersake Selsi Demang. Nduk apa ora lali sembah sukemku lawan ibu kepala desa atau ibu lurah ing Mangunsari kene. Sapa mah? Ya kuwi Ibu Mai Indah Susanti SHMM. Lah iya. Mbok menawa isih keparenggah iya. Nggo gen munggah ning pepanggungan nggo isih keparenggah iki ya, Mak. Nduk paturan pandungaku muga-muga para warga ing Mangunsari sing kene UMKM utawa dasar iki sing dodol laris kabeh Mudah-mudahan ya boten teko. antuk badhe sing akeh. Iya. Ulak murah dolaran Nduk, muga-muga tahun yang akan datang lebih bagus lagi. Nah iya, lebih maju lagi sing eneke pasar utawa pasar murah iki ya, Mang. Saya diangke meneh sapa? Kuwi wur meneh kiwane Bu Ari gen jumeneng. Yo. Sepoti Mas Ari Popo gamelan yo. Bu Ari tak nuri jumeneng atur pangipur marang para warga agung ing Mangunsari ngene. Tahun Ngaten. biar nek ora kelu nek aku ngarani nang olor kono ning kono ki jarene ulon. Panjenengan bingung. Bingung. Saya dari menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan punika kalian paguyuban Puspita Laras. Terus pundi Bapak Ibu? Pinaringan sehat nggih? Sehat. Donga panjenengan kagem marga ing Tegal Sari Nggih, niki. donga kula kagem panjenengan sedaya Parang taruna ing Tegal Sari iki wah. Nah, badhe hebat. berkahi Badhe ngaturaken pisumbang lagu menapa badhe bawa badhe nyanyung pun merdika kemawon kalian Puspita Laras. Lanjut to. Menika Bapak Suyono wah piyayine Gondrong nyun sewu kumise wah kados Raden Gatot Kaca. Hebat. Lenggah mriki Bapak biasanipun langan napa biasanipun bawa menapa nembang ngaten lak ya suka parisuka dinten anu dalu menika. Ya, Pak. diaturke. Monggo sing nganggo bawa salaginan ya kenek. Oh, ingkang kangge bawa rumiyin. Lagune Podang Kuning. Oh, ngaten. Iki mau sidane sido di live streaming ora to iki? Pripun Mas Jamur di live streaming mboten iki? Ngaten, ngaten Mas. Oh, ngaten live streaming pun. Oh, nggih. Kominfo Kota Salatiga. Kota Salatiga. Nggih. Matur suwun berkahipun nggih. Nadyan nuju temon peksi Mas Jamuri sing nggo transit kanca-kanca. Iya. Sampun tripodke Ibu. Daharane ujukane kanca-kanca ya ora endat banyu mili. Iya.
SM SM Prima Prima saking Mister Latak, Tempong saking Ladan Kemiri Kabupaten Sragen. Sragen. Iya iki mau beli entes saka Kaliwungu Payungan bablas gorene. Iya. Iki lumayan pong daripada wingi. Wes lokasi ini yo kepenak. Endi? Weh nusul tekan kene. Bapak Kepala Desa nusul tekan kene. Matur sembah nuwun Pak berkahipun. Yo. Pun gamelan buka sithik, Pong. Saipong ke.
Kodang kuning wis diaturke. Matur suwun. Aja lungguh dhisik. Oh, Kuwi Mbak Esther jak ngadeg. Oh, ngaten. Monggo Bu Esther. Aku seneng nek kowe ngadeg karo Bu Esther iki 11 12. Sebelah sing pripun? Tobruk kok tang jenengan. Ora, tobu iki ora ngono kuwi. Iya, iki enek sing ngesake lagune Perjuangan. Caping Gunung iki lagune Perjuangan. Oh, nggih. Awit biyen karya agung Mbah Gersang nganti eksis sayahene. Enek sing ngesake lagune Caping Gunung diaturke. Oh, nggih. Katur ingkang winanto pakormatan Bapak Prasetyo, Bapak Suyono, Bapak Margono. Ya, akeh banget kok, Nduk. Iya, ora lali Mas Jamuri sing nggih transit mau. Piyayi mriki mboten wonten ingkang budaya setunggal. Oh, jane ana, sajake rada isin. Menika niku malam suka mari suka lho menika Pak. Dari Anda untuk Anda. Lho, nggih. Menawi badhe bawa, Nggih, menawi badhe nyekar kok nyanyi. nembang. Nggih. Bapak Suyono sing ngatur pambagio ketua panitiamu yo pinter. Lah nggih. Monggo mbok bilih Bapak Mungkin karang tarungane bawa. ditunggu. Monggo. Dibawani. Nggih. Ora ketemu salembar di Nah, Retno. nggih ngoten kok kudune kok piyayi. Lah, ngono to. Nggih. Nah, Diapit piyayi loro ngono kuwi jan. Ning ora tobrut lho iki. lah ini kula kali Mbak Esther sudah berusaha loh ini. Berusaha untuk diet. Ora usah diet. Tapi Sok kan- umuran. Nggih, tapi gen piyayi Tegasan iki piyayine jan durung eneng apa jenenge sing siji durung entek wis disuguh. Nah. Unjukane urungane diparing meneh. Sen matur nuwun sanget Bapak Ibu. Bapak Suyono diaturi mik. Monggo Pak. Ayo Mbak Retno pindah kon kendang kono ora ketemu salembar ajar ngendang. Engko Mbak Kesi ki ngrebapi. Oh, pripun Bapak? Oh, duet janda baru. Oh nggih beres. Iki mawon, Pak. Mriki mawon Pak santai mawon. Pripun meneh? Oh, Oh nggih beres. Itu permintaan janda Oke, baru. matur sembah nuwun Bapak Suyono janda monggo baru. Bapak tengah. Bapak tengah dipun apit para perawan-perawan. Dalan kula dadi deg-degan. Tekan pripun, Pak? Deg-deg niku kula wau ya wis matur ning ngarep wae wis deg-degan. Oh, lah mboten masalah. Setelah badhe jengkar Pak PJ wau. Lah nggih kula niku rak nggih didadak kalih menika ajudaning Pak niki badhe peterang tokoh wayang sakniki kula tak dandarin mawon. Mboten sakniki kok. Alah kula dandan 10 menit lah rak apa ta aku wis ngentos ning 20 menit urung Lah, iya. tak cabut sik. Lah wis nika wau kula piyambak nggih rada gugup. Lah nggih. Ora yo ngangge acara barang, ngrondon acarane piye. Aku sidani yo metu dhisik pamit karo Pak Wali Kota. Kula tandarin, Pak. Nggih mugi-mugi taun ngajeng kados sing njenengan ngendikaken kula wau. Nggih, matur sembah nuwun. Acara iso digedhekke syukur goleki bintang tamu hebat. Kula jane maju mundur wingi jane ajeng nyuwun niku. Nek putri Pak, insyaallah dalu niki mun do main kabeh. Dinten kamu. Pamitan ngendika panjenengan. Lah nggih. Mangga. Nggih. Janda baru Mas. Namung lelagon kemawon. Mboten masalah, Janda jeneng baru mboten napa nggih. Mboten. Itu menapa-napa, Pak. Nggih. Matur nuwun. Dumateng para bapak, pamirsa sedaya ibu-ibu, monggo ingkang badhe jaipo. Kula menang nggih Mas Darmanto Genten arep ngaturke sumbang lagu ditunggu Bapak Margono. Nggih. Monggo Mas Arif. Mangke nggih badhe nyekar. Biasanipun apa, Pak Margono? Dalem bisa. Biasanipun nembang napa? Napa Pak Dewa? Gubuk asmara. Weh beres kok diaturi beres. Nggih, dipun tayobke biasane. Arek pira Nek Yo. kula niku jane spesial dangdut ning saiki saya tuwa ya wis. Alah mboten napa-napa, dangdut klasik nggih siap. Ngoten nggih. Nggih, matur suwun sanget. Janda baru nggih. Nggih. Garap gamelan monggo Mas Arif. Janda baru. Yo. Asik.
wah nggih sir-sir pun Nyuwun sewu tak emas-emas lho. nggih detake rada banten jenenge Oh ngaten. nggih terata Mboten napa-napa ge refreshing, Pak. nggih leres niku Bapak, mboten sah kesesel. Kuwi ora perkara kesusu. Grogi. Grogi. dalam Pripun? iki diapet kalih Lah nggih sing marake niku. Raosipun terus putih, Pak. nggih raose deg-degan mau
Gubuk asmara Pak De kula. Oh, nggih. Beres. Sembah nuwun Pak De. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Suyono. Mun santai mawon nggih, refreshing karo intermezzo. Matur suwun, Pak. Sampun mriko, Pak. Ampun nunggu sik. Oh. Iki ya ana request kok. Nggih. Iki gandeng uga menyambut HUT RI yang ke-79. Ngaten? Diaturke lagune Caping Gunung Oh, karo sampai Bu Ari. gunung, nggih. Bu Ari. Iya request. Ampun lho. Kowe kono ajar ngendang kono nduk Retno. Ora ketemu sak lembar. Iki dikasih ki ngebab wong yo sarjana seni. Moga-moga Saiki- ndang ketularan. Saiki dadi ibu guru. Dibawani. Jen kalian Om Dadi. Wong dadi. Niku Dek Retno lho. Itu Mbak. Sapa ya? Niki komplit dipun bawani. Oh nggih, dipun bawani. Mas Dadi iki 8 tahun yang lalu anggere melu aku Dik Sri, akhirnya mesra. Di streaming kuwi. Ambilke kopi. Badhe ngunjuk menapa Mas Dadi? Ora Mas, malah ngunjuk iki, Dik. Oh, Dik. Dik. Dik Dadi kan? Heeh. Lah terus Mas Dadi terus pundi? Oh iya, barmayang nang kebuan kelingan Nggih. kebablas ning mulungan kali pancur iki kudune arep bali ning musuh iki bali ning nggonku sik. Nggih, kedahipun niku ngidul kok ngalor. Ning ya ora apa-apa. Wis ora, ngomongno sing wis ya wis ora usah tebaleni. Sak menika Mas Dadi menika sampun menep ing penggali. Wah, dadi mboten saged pisah. Oh lah ya. Mangga. Monggo Bu Esther Jini. Menika kula aturaken Bapak Margono. Kyai sepuh iki sing lagune sing mat-matan ngene iki ning mengkupi tuturan mengko teges Caping Gunung. Ya. Yen Suarane do bantas-bantas ora boten kagem wonten dalem. Boten. Nah, kangge ngopo wae ya? Tembe prei. Tuku jamu Nggih, wadahi batok ester lemu ra iso ndodok. Boten lemu kok niki kok. Naga sari Bu Esther. Heeh. Diparuti sukun. Terus Warga Tegal Sari guyub rukun.
kagem marga Tegalsari senggakipun. Oh, kangge warga mriki. Nggih. Pun derek bari mawon to. Kok derek lho. Wong bayarane dhewe kok derek. Panas udan udan panas aling-aling capek gunung nadian wakon sarta panjenengan tuto Bu? Oh nggih. Kula mboten klinanut. Oh ngoten. Tutup karep. Inum maneh banyu ajar ndang sing apik kleru iku ora apa-apa jeneng ajar kok sinome iki lek didadekke yo Iki kirang semangat kok niki Bang. lha semangat kok ya Nggih, kirang. kurang Tiyo remeng ngoten. Aduh, oh alah. Nduk. Lah iki Dek Tiyo iki. Alah bayangke Pak Deharno kaya Dek Tiyo ya. Lah iya Kakak Tiyo. Ya alah, Kyai sepok gedolanan. Betul apa-apa nggih Pak Dik. Pangapunten Pak Dik. Ora apa-apa kan wis kulino. Lah nggih no, nek gojekan kalian sinten kan. Turne iki wong piyayine yo ketok cilik dadi Imut. Imut apa? Imut. Imut. Nggih. yo buka to Ya. Dek jaman jarang kalian
lagu perjuangan wis diaturke caping gunung. Iki Bapak Margono mau ngersake lagune apa tembang kangen apa gebuk asmara? Oh gebuk asmara. Ayo direkno karo Dik Keksi. Apa-apa. Gubuk asmara ajar kendel nduk Keksi wis ora usah isin-isin sing cong ngono wae. Saiki Bu Guru. Diucapke selamat kagem sedaya warga Tegal Sari kepareng rawuh wonten ing dalu punika Dik Keksi Direkno. Jeneng ngaturaken sugeng dalu kagem warga ing Tegal Sari. Sugeng midhangetaken pagelaran wayang kulit. Sugeng mirsani so sugeng. Ya. Yo, Puspita Laras. Langsung Monggo Mas Okta. Gubuk asmara. Mas Okta.